Jenengan ngoten mboten? Ora mesti ya. Ayo, sok ngono sok ora ya delok kondisi to. Ayo nggih, ngono kuwi nong. Ayo ben ngerti solahe kewan-kewan kaya apa ngono kuwi. Lah iki ana pamundhut sing ngersakake caping gunung. Nah, nggih. Saking wau pepundenmu Bapak Kustiaji. Ayo nggih. Yo dibawani pangkur caping gunung. Ya. Saya nanya di sini apa di situ, Pak? Bebas, jenengan boleh. Pamane kok bawane ning kene, terus pas lagu ning kono, ngono boleh. Oh iya boleh. Iya iya. Genjelenge, Mas. Men mantep, men saya regeng. Dicucuke gamelane ya semono kuwi kok. Ha iya. Lah ukurane jane ora sepira ning ya muni lah. Merga kuwi nggen balungan ki kabeh ki kayune nangka. Iya, nangka tur utuh. Lek saiki lak gamelane bisa telung kayu banjur dilem-lem ngono kae, dipaku ngono kae. Iya. Iki utuh-utuh kabeh. Mula nadyan wujute kaya ngono tetep ora tak salini. Iya, merga ya gamelan ijo. Ya iki lho judul. Ayo. Gamelane marai ngantuk. Lah kentengen nek nabuh iki kepenaken. Karo mencep wis dadi kok. Ha iya, kuwi dijawil le muni kok. Ha iya. Padha karo wina jawil le makpuk. Ha iya. Apa itu? Suarane. Yen memajang mengkaro janur kuning Nyata sinden kendel tak kudange Pak Puryanto. Ayo. Pak Wuryanto. Sing nanggap. Tak Pak Pekewo lho Pak, masa cah cilik ngudang wong tuwek oh. Sing ngongkon aku rasa pekewo. Sapa ngerti bar kuwi tambahi 1 juta kan ora ngerti awake dhewe ya to. Kowe njaluk apa ngelekke ngono ora. Mboten ora nggih. Tak kudange Pak Puryanto nggih. Tak kudange Pak Puryanto. Ya, Pak Puryanto langsung iya. Aku kudangen nang mumpung ibumu wis turu. Ayo ngono kuwi. Bu Dewi. Wis piyayine loro wis pas kok kuwi jan piyayi wah jan kaya Kumajaya karo Kumaratih. Ha iya, Terus nang tetap balik. Pulangkan saja. Tetap balik, Pak. Gak kayak sindenan jenengan sing ijen lho, Pak. Heeh, kayak pancen senengane lunga kok. Ora mulih-mulih. Mulih yo parah digoke kok. Nek malah adem ora nek dhek kene. Aja wong nyetriming ora. Kok ndek pulsa. Ya nang.
bareng pinter macaki rumah saku kaya Ariel Tatum. Masya Allah. Iya kah, Pak? Iya kah, Pak? Tenan, alise meh padha, lambene anggere lek mung bengesi pasno ya kaya Ariel Tatum. Aku salting lho, Pak. Ya ampun. Ariel Tatum pembeduk ayo. Lah iya. Tenan apane dadi pembantu rumah tangga. Pak, pembantu rumah tangga tuh, Pak. Ora nonton film kowe. Itu apa itu maksudnya? Takono mbokmu Bukesi kuwi. Apa, Bu? Nonton TV yo. Latajan. Itu R Tatum tugasnya ngapain itu di situ? Yo Perannya. ngepel, nyuci piring, setelika olah-olah diulahi ngono. Ayo. Apik senengane nggodho karo Mas Reza. Mas Reza ini siapa? Aku. Jenengan toh. Janganlah. Janganlah. Keponakan adalah maut. Ayo. Ndak ikutan ah. Iya. Mergo ngene, Ariel Tatum pas dadi pembantu kuwi pancen dhek jarak. Jadi ketika napa Mas Reza kuwi tuan rumah kuwi, Iya. bose kuwi lagi dolanan PlayStation ngono to, dhek nyuguhke kopi. Lah sakjroning nggone kopi disengaja, ki lak enek benike to. Iya. Ngen loro kene benik loro dicepot kabeh, siji loro cepot. Heeh. Sret ngono akhirnya kan ya Mas Reza bingung. Iki mongko kopi, kok campur susu barang sing disebut. Ah ngono kuwi. Panjenengan kelingane pas niku to, Pak. Ya sebagian kecil kuwi ning pesan morale ngene iki. Ketika rumah tangga seorang wanita terlalu sibuk, mergo Ariel Tatum mengganggu marang Mas Reza ketika nuwun sewu bojone Mas Reza iki lunga ning Dubai. Lah, wanita kalau sudah menjadi istri kok terlalu sibuk mengurusi kepada karirnya, tidak mengurusi keluarganya dan anaknya, itu nanti akan menjadi petaka yang luar biasa. Lah ngono kuwi. Berarti yang salah wanita, Pak. Hah? Yang salah siapa kalau kayak gitu? Yo ora kabeh ra salah, wong guru film kok ora salah-salah. Guru film ayo ayo ngono. Ayo iki Ariel Tatum ayo. Pan nembang. Lah kan mau apa ya sepak terjang nembang. Panas. Yo parian mumpung urung nguyuh Mbak Lia yo. Wis elane ayo. Sudah tadi, Pak. Sebelum limbuhan sudah. Engko Susi tak gekne panggung dhewe sing enek bolongane. Dadi rasa rono langsung mendelep blung ngono ae. Kaya Antarja lho ayo. Ayo ngono ya apik. Terus dhek engko Mas bar nguyuh ya metune ya kok nggen bolongan kuwi. Langsung saya nengah. Langsung ngono kuwi ayo. Ide bagus, Pak. Ide bagus ya. Kene bolongan ya. Iya. Apik. Sambles bumi ya. Sambles bumi ayo. Elok tenan kuwi ayo. Yo parian. Layangan ceblok ning wit bayem. Blok ning wit bayem. Warga Lamongan mugi ayem tentrem. Allahumma amin. Nggih. Dadi menawi di caosi parian tur donga kanggo Piyai Lamongan, nuwun sewu Bapak Ibu dipun amini nggih. Nggih, lek ngamini kados niki wau ngangge seni, nggih. Allahumma amin. Cobi Bapak-bapak sedaya kemawon. Setunggal kalih tiga. Allah elok tenan. Tepuk tangan tuh Bapak-bapak semuanya. Wah, elok. Ngono yo kene arang-arang wayangane piye? Ayo. Alay karo son horeg. Ayo. Laras lho, Pak, Bapak Ibu nih. Ayo, nggih. Pas, Pak. Yuk wani tang. Coba kaya apa? Coba. Lintang bladu. Ayo. Pak Yoyo, Napa? hari ini saya jadi Mbak Tuti. Ngapa? Nggih, jadi Mbak Tuti hari ini. Oh, lah ya aurane kok kene ya negatif kowe. Ayo. Ayo, apik. Mas Dar, Ayo. Ya. niki Sugeng Geneng, Pak. Anu desa. Sungai Geneng. Sungai Geneng. Nggih. Nggih. Gawe tumpeng, Kami tumpeng dinggo warga, tinggo warga terus
masyarakat napa Pak Wau? Sungai Geneng. Sungai Geneng mugi bagya mulya. Enggak, Pak. Allah. Amin. Lah, nggih. Warga masyarakat yang mapan wonten ing pundi, Pak? Ayo, ali. Wah menggebu-gebu mbiyen anak ngono MC. Pagelaran wayang kulit dengan lakon Dewa Ruji di Gerahadi Surabaya akan ditampilkan oleh Dalang. Jenengan sinten Pak asmane, Pak? Ayo lali, saka semangate kok ayo nggih. Bu Tesi, ayo Bu Tesi. Bu Kesi. Tesi ki lak sing akeh akike kae. Ayo. Mosok karo jenenge bojone lali iki lho. Padahal mau bengi iki lho barawor. Ayo. Kaya sebut salah ngono lho. Ayo, elah nggih. Bayangke winong wae. Ayo, arep tatum lho, ayo. Lan Kesi. Ya saya aku tak macak kaya arek tatum dadi pembantu ngono. Etok-etoke majikane sampean aku pembantune teko nglamar dadi baby sustere anak-anak. Suster. Baby suster ngesat apa ya ora. Sister suster. Baby sister, Bu, baby sister. Baby sister. Ayo. Baby Raharjo, ayo nggih. Mas Tulus Raharjo. Ya Bu Kesi. Nandur telo. Nandur telo. Neng kulon, heh? Ora nggih. Nandur telo neng kulon omah. Terus Mugi-mugi keluarga Pak Poryanto gesangipun berkah lan barokah. Allah. Matur nuwun, Pak. Sembah nuwun piyai nyeni tenan iki. Ayo. Suarane saya lho. Nggih. Padahal penonton lho, kok suarane so pas kalih gamelan to Pak jenengan Pak. Piyai nyeni. Lah nggih, hebat tenan. Mentolo nyawer aku. Ayo. Lu malah tombok. Walik no Bu Kesi lagi iki sinden arep nyawer torok. Ayo ngono nggih. Coba niki Mbak Dian Sastrowardono. Kancane Tintelang Bladu. Mbak Dian Munasiroh, magister seni. Neng Purwokerto tuku aki Pak Suryanto. Karang Gede. Pak Puryanto ya trot. Suryanto iki bapake kae. Ya. Madana langsung lho. Ya ayahku langsung ngono lho. Ayo nggih. Bukan. Pak Puryanto, Pak Suryanto. Ayo nggih. Ayo coba. Kancane lintang. Neng Purwokerto Purwokerto. tuku aki Aki. Pak Puryanto mugi kathah rejeki. Allahumma. Jos temenanan. Ayo coba Luna Maya. Ayo nggih. Kancane Aril. Ayo. Foto Pak. Aril Tatu maksudnya ora nggih. Aku mau mbok padak-padak nih orang lain ini nggak mau. Enggak mau. Nggak mau. Berkita ya berkita dong. Supiala jubah. Mau. Angel men ya. Mau. Iya. Aja ngono Mas. Sia-sia orang Mbak Tuti aku sing disia-sia. Mas Dar. Ning Mojokerto. Jakarta lah pas mau iso tekan ngendi mau? Purwokerto diane golek akeh tekan Purwokerto. Awan-awan. Heeh. Pak Puryanto kula nyuwun saweran Allahumma amin. Ngapunten Pak Pur, pancen rada kocluk niki sindene. Ayo diamini dhewe. Ayo. Mboten Pak niki bapak-bapake ngamini nggih Pak nggih. Nggih, oh bolokku akeh le. Kancane nek akeh men to Pak. Ya iya nggih, kancane Birgita. Ya. Pancen ya sing ngefan karo Birgita piyaine sepuh-sepuh ngono kuwi ya kaya. Ayo malah telaten kok piye sepuh ya. Kowe parikan ora, Tum? Ayo. Tum to, Pak. Ayo ari tatum. Tum ya, Mariatun. Parian deh. Parian deh. Boleh. Ya. Ayo ngerti dadi pas bojone Reza ki neng Dubai. Terus aja
Mas Dio ya. Nek ruang tamu dikek lilin pirang-pirang ngono lho ayo. Iya, Dek terus? masak cara penganten ngono kuwi. Ya Allah. Ngono kuwi. Nakal banget kok. Nakal banget. Jenenge asih ayo. Ayo. Jadi ingin meja kayak lilin. Karo makan bersama. Iya, lilin. Baru kuwi ngene netesi. Tetesne makanan kuwi. Jadi ndak ini saya pareannya. Jadi tum, ayo. Apa ya pareannya meteng. Oh, amin loh. Ndak, Mbak Dian meteng wis ngono nakno lah. Mbak Dian meteng. Lahirnya boyo. Ora gitu. Tegese kali saka beboyo ngono lho ayo. Wong kancane iki telang badu. Mbak Dian meteng terus piye? Mbak Dian meteng. Terus kerep keramas. Ya. Ben suci ya bener. Nah iya kan Pak. Kuwi. Desa warga desa Sunageneng. Muga-muga utange ndang lunas. Loh, amin ta Pak. Oh, enggak usah diperintah amin semua ini, Mas. Lah kene piye sing seneng legani atine wong liya kok ya. Mula ya ke lho, nggen sisinom kae gatekno. Apa? Dari dhewe kae piye? Amemangun karyonak tiasing sesama. Piye kene seneng gawe ati mareme wong liya ngono kuwi Gitu ora ya, gawe berarti parane atine wong liya. Nglegani tok gitu ya tadi maksudnya. Heeh, legani. Yo ben awakmu marem ngono lho. Oke. Mengapresiasi dengan baik ngono lho, Iya. Tum. Iya, thanks. Iya. Makasih. Nggih, teng tum. Ayo nggih apik. Dadi selek dengan dalang teng sinene tum. Ayo. Lek duet dadine teng tum. Ayo. Siapa sih Teng? Aku ateng. Ayo. Malah ateng ora. Ayo eskak barang iku. Nembang. Panesutan aling-aling caping gunung. Jatim.
Winong joget ya jos, penabu ya bergas. Ah, tepak. Ya. Ya, saya ganti Mbak Birgita sisan. Dasare iki lagune cocok karo karaktere Mbak Birgita. Apa? Gubuk Asmara. Senengane ning gubuk. Ning pinggir sawah ngono kae. Karo ngusai manuk. Ayo. Kudune manuk lek digusah ora rene yo. Digusah ben ramangan pari malah rene yo. Ayo. Monggo Mbak Birgita. Monggo mriki kula sing mirsani wis ngenteni Mbak Birgita kaya Luna Maya. Matur nuwun. Siapa toh Pak kok Luna Maya terus sih jenengannya ada apa dengan Luna Maya? Kok saya tuh selalu dibanding-banding disanding-sandingke karo Luna Maya. Loh, lah aku sampean tak padake Luna Maya tegese sampean iki tak angkat kaya artis lho kae. Iya. Lho sapa ngerti iki ucapaku padha karo donga, muga-muga sampean iso kondang sukses sugih kaya Luna Maya. Gelem ora? Nggih, belum. Ah, iya, Cita-citaku ya kaya Luna Maya, Pak. Menikah di umur 40 tahun. Wah iya. Amin. Amin, lah apa-apa. Ini pernikahan yang keberapa, Wi? Loh, Luna Maya kan 40 tahun kan satu kali toh. Lah iya aku takok wi lho Luna Maya, awakmu iki keberapa? 40 lho. Ya aja ngono toh, Pak. Lah iya wong bocah ayune kaya ngono nikah umur 40. Ha iya. Eman-eman kaya wastra lungset ing sampiran kae lho. Luna Maya cantik, berprestasi, bintang film ya umur 40 tahun ya nembe menikah loh, Pak. Lah dadi kowe pengen ngono tenan? Ya mencari jodoh ya gak ngerti toh Pak umurnya sampai berapa, cocok-cocokan sampai berapa. Tak dukung lek ngono kuwi malan. Nggih. Sampeyan umur 40, entuk priya umur 80 ngono. Yo nggih. Bahaya lah tuntunan apa? Iya. Apik lho. Endi to kamar iki? Kene lho. Aku ora iso apa-apa. Ayo, ngono ayo. Aku tak nguyuh dhisik. Ah iya ngono kuwi. Nggih, ngaturaken wilujeng dalu Bapak Ibu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Yang di sana terlihat mboten Bapak Ibu? Oh, kelihatan Pak. Soalnya kan layarnya ternyata banyak ya Pak. Oh, layar. Kain kuwi ora banyak piye to? Kain. Piye Layare to, Pak? kain. Layarnya banyak itu tegese akeh Pak. Lah layare kain banyake ngak ngono kae ora. Loh, banyak ki akeh iki iso diitung ngono lho Pak. Oh, ngono kuwi. Ya. Lah, kuwi bot-bote panjenengane Pak Pur supaya para sing mirsani iki lega penggalihe nganti tekan mburi kono ana layare. Nah, yang kene ketoke ora pati akeh sing mirsani. Ning kono, wah, saya sepi kono. Akeh. Mboten kathah ten iki bapak-bapak nggih kathah lho Pak. Nggih. Remen mboten Pak tanggapne. Oh, remen sanget nggih. Ten iki mboten anu to Pak, mboten sering wayangan. Oh, sering. Lah kok Pak Yahya kok gak tau wayang ning kene, Pak? Sik padine ngelokne aku to kowe, ora payu nang kene ora nggih. Mboten. Wong jenenge wong di wilayah dhewe-dhewe ngono kuwi. Ngono. Nah mosok arep mulak ning Madiun Ponorogo ayo. Kalau mongso ya melangkah tekan Lamongan sekali-kali bir. Sekali-sekali nggih to, Pak. Dolan nggih to, Pak. Dolan nggih. Ora dolan golek dhuwit dolan piye to? Golek kan- dhuwit iya ora. Iya, Pak, tapi kan ya karo jalan-jalan to, Pak. Sinden mesti jalan-jalan terus, Pak, nek sinden. Kok iso? Ya soalnya kita itu kalau misalnya nanti naik high es niku mesti happy, Pak. Sebab Mesti mandek, jajan ngono kuwi, Pak. Mesti ya gue gak tahu jajan to. Lah iki menabung kok iki. Do menabung munduhe solek bodo ngawut ae ora nggih. Ya ora jenengan sebagai pemimpin niku harus adil, Pak. Kudune nek sinden jenengan jajake mesti ogone kudu jenengan jajake. Setuju mboten teman-teman? Mboten. Nggih. Saiki ngene lho, aku wis tau omong karo sing kerbak Mas Edi lho. Mas Edi. Napa, Pak? Piye kanca-kanca jajan mboten sah kanca-kanca senengane tirakat, Pak. Ngono kowe kok ya ngono kuwi. Dilumpukne terus sok lek ketika tanggapan sepi ngono to, kancane do ora duwe dhuwit, madang kara, saya ora duwe dhuwit. Ngono kuwi, iya. Ngono jenenge menabung ngono kuwi. Lah, iki gubuk asmara, Bir.
Iki senenganmu to nggih. Senengan. Kowe lak ratune gubuk asmara. Nggih. Nggih. Muga diaturake lek awakmu nah jos iki. Sak bawane. Ayo. Nyingkar nyingkur wiwitane nyingkar nyingkur lingsem yen kemutan lelampahan kang kawuri tresna tulus nadyaning kubuk Nah, ya apik Bir. Lho aku iki Nadyanto iki lho, iki ndinge dintuk tawon iki. kok bisa lho Pak tangan jenengan kok dintuptan jenengan demeki napa tangane niku senengane Kosek to ora ngono kuwi. Walaupun iki dintuk tawon, kudune nggih mulane wayang lak mak cuwekit cekit ngono. Nggih. Ning ora apa-apa mergo wis tanggung jawab profesional tetep mangkat. harus niku Pak kita sebagai seorang seniman ini ngoten niku Nggih, kowe ngerti ra bedane tawon karo wong? bedane tawon kalau tawon itu hewan kalau wong ya manusia toh Pak Jawabane cah SD ngono kuwi ora. kalau tawon bisa mabur kalau manusia nggak bisa Oh, Gathotkaca iso mabur dhuwur banget kae malah ora. kalau tawon bisa ngentup kalau manusia nggak bisa ngentup Meh bener ning sik salah. Ayo. Bedane ngene. kenapa Pak Lek tawon, kowe ngerti tawon ora? Tahu. Amatono. Selama hidupnya ngentup yo pisan tok kuwi. oh iya Pak biasanya bar ngentup mesti langsung mati biasanya Mati Pak deh. Mong pisan tok kuwi beda Oh, karo iya. wong. Sae ngentup penak sesuk ngentup neh. Sesuk penak somben ngentup neh ngono kuwi. Kuwi manusia. walah Tur sing jenenge tawon mesti ninggali madu. mati betul Ya, madu larang regane apa nek yen apa asli kae tanpa campuran. Larang regane apik nggih kesehatan. Betul. Sae madune menungso iler kae. Apa payu didol kae jajal. Ayo. Kowe mbok ayu kaya apa ilermu tetep mambu. Ora payu lek didol. berarti lek tawon ke berarti sing seneng ngentup ki tawon lanang apa tawon wedok Pak Yo lanang. lah kok iso lanang Hah? lah kok iso lanang Lah duwe entup kok. lah kok lek manusia kok ngentup terus lek tawon kok lanang tok Sik to. Kowe kok angel tak entup dhewe lho malah ora. Omongan mulek kaya entut ora ayo nggih. Ayo ngono kuwi. niki jogetnya di sini apa di situ Pak Dinan yo rono barang. oh ke sana juga Nggih. oke Nggih, coba kaya apa ben ning ngarepe gelar ngono lek joget. Ayo nggih. Ayo tak kira lek pelawak. Ayo anakmu lanang. Engko nyuwun palilah karo Pak Pur. Gandeng anak kula sing barep niki nembe prei sekolahe mangke kajenge ngewangi bapake nyabetke. Ayo. Kalau ngalap berkah mumpung suwana ning Sunan Derajat Lamongan. Ngono kuwi. Monggo dipun aturaken Mbak Birgita Ayu dengan lagunya Gubuk Asmara. Yo.
Bar polah kaya apa anggere ndang tak deng mati-mati kabeh. Wah anggere ketek arep bingung kabeh ya ndang tak yo ayo. Terima kasih luar biasa. Terima kasih Mbak Birgita. Ya. Oke. Matur nuwun Mas Bagus. Ya nggih. Elok temenanan. Mriki pol nggih gubuk asmara Mas. Kaya fotomu bangsane mboten medal Mas. Mereka kali sing demung mboten angsal haram. Nggih, terima kasih. Tetep muga-muga pengasih saka Gusti tansah lumeber dhumateng keluarga ageng Bapa Puryono sagotrah. Ya. Lakone dawa ya kuwi Gatotkaca Kalajaya. Ya. Muga-muga lakon iki bisa dadi kaca brenggala ingkang prayogana. Ya. Krapala kang tuminga tatampuh samya medali wong lertatip wilating kata dah wangkung manguntang niti bincang sangat si micil ladinyo ngedali wuwus trusna Surawilaga kaya buta singa ragil pasti jangga dendanyo pangambak boyo yoga ing diri sawiga ing gati wadya bala saking pagerwaja kalamun Cinandra kaya mliwis nungsung banyu.
Penemban yektosipun kula menika ingkang badhe sowan wonten ing Kendali Sada nanging guragapan raos ing manah kula dene samangke malah jengandika ingkang kepareng rawuh wonten ing Pringgondani. Nuwun sewu nggir. Nadyan kados pundi kemawon menawi kula tingali saking katebian
Jengandika angger menika semunipun nembe bingung bilunglungan kadi nyangga dumateng barang ingkang awrat. Pramila mboten perlu jengandika keraya-raya rawuh wonten ing Kendali Sada kula kemawon ingkang prapta wonten ing pringgondani mriki nengga dawuhipun Angger Gatotkaca ingkang andadosaken petenging guwaya menika menapa? Inggih. Langkung rumiyin kula ngaturaken panuwun awit rawuh jengandika Wakapi. Yektosipun waleh-waleh menapa? Awit saking keparengipun para punden lan para pinisepuh mboten dangu malih kula badhe kasengkaaken ing ngaluhur mongko dados ratu wonten ing Pringgondani. Dasaripun para kawula Pringgondani sampun condong ing raos golong ing batos anggenipun nunggal swanten nyengkuyung dumateng Gatotkaca mongko dados pengayuman. Namung kemawon wonten bab ingkang andadosaken kagiyating manah kula awit saking dawuh pangandikanipun Kanjeng Rama Werkudara saderengipun kula dados ratu kawisuda mongko dados Narendra kula kedah nindakaken palakrami langkung rumiyin. Wah dalah ya jagat ya dewa ya Bathara anak emas nuwun sewu kula tumanggap lan saged anggagapi dumateng kersanipun ingkang Rama Yayi Werkudara. Menapa to sebabipun saderengipun jengandika jumeneng nata kedah palakrama langkung rumiyin ing pamrih wonten wanita ingkang njajari anggen paduka benjang lenggah keprabon. Kejawi saking menika ratu menawi netepaken dumateng kawicaksanan lan ugi keputusan perintahipun badhe dados adem menawi tansah sesandingan kalian putri. Lan anggendika tansah ngemudeni laku jantraning kaprajaning Pringgondani Binjang tetep badhe wonten ingkang leladi wanita ingkang setya bekti dumateng jengandika jumbuh kalian cocoking nala. Kejawi saking menika nggih nuwun sewu wong bebojoan tiyang ingkang emah-emah menika pawitanipun rasa tresna. Katresnan mekaten kanugrahan saking Gusti ingkang dipun paringaken dumateng titah ingkang awujud uruping jiwa luhur. Lan menapa to sebabipun menungsa kok pinaringan rasa tresna supados para titah antawisipun jalu kalian pawestri saged gesang bebrayan linambaran sucining bebuden supados saged dados lantaran tumangkari menungsa ing jagat raya nenggih laire jabang bayi ingkang minangka panyambunging sejarah lan ugi panyambunging katresnan. Kejawi saking menika nggih katresnan dipun paringaken dumateng titah ing pangajap supados sedaya tumindak lan pakartinipun menungsa tansah linambaran rasaning rasa tresna. Mboten namung bab katresnanipun lanang kaliyan wadon nanging katresnanipun manungsa kaliyan sesamining gesang. Mongko winiing katresnan menika saking rasa welas asih, rasa trenyuh, guyub rukun samaksinamadan gotong royong sedaya kala wau yektinipun wijining katresnan. Dados menawi tiyang saged bebles anggenipun gagapi lan pinter ngetrapaken mungguing tumindak jagat menika wontenipun hayu lan rahayu menawi kasrambah dumateng katresnan ingkang suci. Mekaten nggih. Inggih. Lah sakmangke kula gentos nyuwun prisa. Kinten-kinten jengandika angger badhe palakrama kaliyan putri pundi? Nuwun pangapunten. Kula namung badhe mili lan nderekaken kersanipun Rama Kyai Werkudara. Keparengipun boten dangu malih. Kula badhe dipun palakramakaken kaliyan putri saking Madukara. Atmajanipun Paman Arjuna nenggih pun Endang Pregiwa ingkang badhe sumisih anggen kula badhe netepi darmaning kaprajan leladi dumateng Gatotkaca. Panuwun kula boten namung ing donya kemawon saged tansah gegandengan ngantos dumugi jaman delahan. Nedang ayo gekono sira Ramandaya Pati
ati ana yaksa gung cengkrama namane wil katak sini kecagi jroning ware mina-mina ing samudra mila gugu saben hari Astungkara sidam sekaring bawana langgeng kula jumurung nggir kula nyengkuyung lan ugi mesti kemawon Anoman mangestoni anggen paduka badhe bebrayan kalian putri ing Madukara tegesipun menika ngumpulaken balung pisah yen adyanto kathah ingkang mastani menawi bebrayan kalian tunggal kulit daging jengandika putra Dimas Werkudara ewadene calon garwa ndika putra nenggih Raden Arjuna menika tasih kadang nadyan kados pundi kemawon kanthi weninging pangesti tekuning panembah kencenging pangibadah linambaran prihatin lan ugi pinter nindakake tapa brata tartamtu mboten badhe wonten sarusikunipun nanging nuwun sewu kula saged nggagapi nadyanto kathah tiyang ingkang remen kalian Pringgondani ning ugi mboten sekedhik ingkang ngancam nyincer dhumateng kawibawan Pringgondani. Mila saking menika kula suwun jengandika sampun ngantos pegat ing kaprayitnan lair batos. Ngibarate wong gegawa ora saya enteng parandene malah saya awrat. Jengandika badhe nampa nugraha, jengandika badhe nampa wujuding bondo. Ning kula sampun niteni marambah makaping-kaping tekane nugraha, tekane bondo niku adate bareng kali tekane coba. Jengandika kedah waspada nggih. Tengaraning ngajurit gong maguru gongso tetek kaya butula lagi wae aku ngambah bumi Pringgondani babar pisan ora nduga manana monyet putih malang kadakna tengah dalan yen pancen bisa tata jalma maragaki sajarwa kowe sapa tambuh marang aku ala tanpa rupa ki pendhita Kendali Sada Anoman kang dadi aranku. Anoman. Dasar para nyata kowe barisan saka ngendi? Mburi saka negara Giling Wesi. Kawulane sesembahanku Prabu Naga Pragula. Jenengku Kumandang Garba. Kowe nyimpang ngiwa utawa nengen dalan iki bakal anggo bablas goleki bocah sing jenenge Gatut Kaca. Bakal srimpung sikile bondo tangane pocok janggane. Blangap-blangap paton ngucap. Ripalungguhan iki aku gawe Giri Sayembara. Karepmu
kena kowe ketemu kelawan anak Mas Gatotkaca waton pinter nglangkai bangkine Anoman. Piye? Rada montap ler kinetap Dukaya ini Soco bang mawingo-wingo wangi sikap parat murang tata wani tanding mring